ngerti masalahe kok. Bagong. Bagong. Noleh mrene. Jam pira ta iki? Ah, ora urusan jam. Jame anyar kok delek-delok nilai jam, delok-delok nilai jam. Kowe mau geneman piye? Kowe mau geneman piye mulo gage saiki kowe tak takoni Wangsulana. Kowe mau geneman piye? Kowe mau omong piye? Lali. Wis ket mau ele omong. Wis lali sinuwun kowe ngino karo Yai Prabu Ndorowati. Kowe ngarani Yai Prabu Ndorowati ki panjalmane mungsuh kang bakal nglembut pustaka Jamus Lima Sada. Ya ora. Kowe ngarani Yai Kresna ki panjalmane mungsuh sing bakal gawe cintrakaning para Pandhawa. Iya apa ora? Iya. Wis domongi iya kan dadak iya apa ora, iya apa ora. Anggep apa? Kowe wani nyerwetek gunemamu ngino marang Yai Prabu Ndorowati anggep apa? Mboten napa-napa. Kowe iki derajatmu apa? Kula batur. Yai Prabu Ndorowati Niki ratu. Ing atase kowe batur kok wani ngino karo ratu. Nuwun sewu, sing kagungan asma Sinuwun Ndorowati sapa? Lho, Yai Kresna. Sing tak ece meneng wae kok wong liya geger ki ngapa? Hah? Sing tak ece meneng wae kok wong liya kok geger ki ngapa? Lho, aku kakangne. Tru, kowe kakangku ya, Tru. Udu. Tru. Emoh, ora melu masalah yo. Aku kewedan iki, Tru. Syukur aneh-aneh ora. Engko jamku nek anggo perang mati. Luweh. Mati tenan tok detikane kok bali mutere ngiwa. Ngiwa ya ben ora. Tegese kowe wani karo Yai Prabu Ndorowati. Tegese kowe wani karo Yai Prabu Ndorowati padha karo wani karo Natamandura Prabu Baladewa. Ayo saiki kowe bali. Kowe bali. Bali teng pundi? Bali nang Karangkadempel. Kok kon bali niku pripun kula niku diweling karo Bapak, Bagong, Petruk kowe bali kena ning kudu bareng karo Pandhawa 5 cacahe. Mundi pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Tegese kuwi wangkal. Mboten wangkal. Ning mengkele bali. Tegese kuwi wangkal. Asa terserah. Sampeyan ajeng ngarani napa monggo mawon sing penting kula mboten ajeng wani karo sampean. Ning kowe wis wani karo aku sarana kowe ngunek-unekke Yai Prabu Ndorowati. Kowe nguman-uman karo Yai Prabu Ndorowati. Kuwi natoni atine Baladewa. Yen kowe wani karo Baladewa tegese kowe wis wani mati. Yen kowe wani karo Baladewa tegese kowe wis wani mati. Aku ora bakal awel yen to menjabut nyawamu yen pancen kowe suwijining abdi wong ora bekti karo Bendoro. Truk, nyawa lho, Truk. Dur. Matur nuwun ya, Mas. Dapure. Sumawana Bagong kang munggah wonten ing Datulaya Kaka Prabu jagat waisaning Bathara Wayatara jagat Yai. Nadyan semantena Petruk menika tasih panakawanipun kadang-kadang kula para Pandhawa mbok menawi Petruk sowan menika gadhah wigatos tumunten katimbalana menapa wigatosipun Petruk Kaka Prabu kasinggihan kepareng lenggah ingkang langkung mrayogi kawula ngestaken dawuh. Panakawan Petruk sawise satata asu ingkang dadi napas asat ingkang dadi riwe Padhararja sapraptanira Petruk kantong bolong nunamen pasang Kalimantabe tinebene milodone dumawaing tawang tuwang linepatna ing tula manusinuwun menawi kaanggep lepat nyuwun mahapunten dersanipun kula menika namung derajatipun batur kula menika namung panakawan kula menika namung tiyang wingking saumpamanipun ewadene kula wantun sowan Ngabiyantara. Menawi wonten duna-duna kiranging tata krami kula nyuwun pangapunten. Petruk kantong bolong ora dadi apa. Kepareng ngaturaken sembah sumung keping pangabekti kula kunjuk sandhap wadanipun Gusti kula ingkang sinuwun ing Amarta. Ya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pundhingga jimat paripin dayaning kasantosan. Panakawan Bagong Padhararja sapraptanira panakawan. Berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma tansah winantu ing kabagyan niring sambikala. Bekti kula kunjuk sinuwun. Ya Bagong. Lumrahe wong ngaturke bekti kuwi nganggo nyembah. Sira ming matur tok tanpa ngubahake asta. Ngopo Bagong? Ngopo Gong ngomong? Kok lemu mlaku miring-miring. Isine aku terus. Isin ngopo? Mbok jujur karo aku. Ora ngematke apa? Ora.
Jamku anyar. Iya. Ning jame anyar ya. Le mlaku miring-miring. Aku ndak tok loke kowe iki nek aku ndek apa-apa senengane ngeloke. Wah, ning jam anyar kok le mlaku miring-miring. Abot. Lapis emas e. Waduh. Wong sak Bagong kok tuku jam lapis emas, Tak gorong dina wis biru saiki. Lah tegese kuwi ora lapis emas ming krum-kruman. Jam piro saiki? Tengah loro. Nah. Kok wis lagi jam 10 kok tengah loro. Ngono aku tak blandangke kok. Oh. Ngono wis ngerti nggone atret. Jam kok atret ora. Ono kawan Bagong keladuk gecul ku marucul. Jame anyar. Nggih. Ya syukur yen to kowe ngabdi ning Amarta isih mipik-mipik Bagong. Ora ketang mung jam. Pangestunipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma pendak-pendak menjenengan paring gaji kalian kula tertentu kula celengi. Iya Bagong kuwi becik kanggo dina sesuk yen kowe tuwa. Mekaten Tu Sinuwun. Bekti kula konco nggih Sinuwun. Iya Bagong. Ndak tampa pangestuku Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Ponokan Petruk padha raja sak pratamu. Pangestunipun Sinuwun Ndarawati wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Iya Petruk tak tampa. Pangestuku Tampanana Petruk nun inggih sangat anggen kangge ndadosaken jimat. Ponokan Bagong padha raja. Mengentenipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Iya. Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih sangat anggen kangge ndadosaken jimat paripe. Petruk kantong golong padha raja sak pratamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih sangat anggen kangge ndadosaken jimat. Ponokan Bagong padha raja sak pratamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Bagong, Nun, kowe tak tuturi gelem ora? perkawis menapa? Napa kula kleru? Napa kula lepat? Yen kowe ora rumangsani kleru mestine kowe tak benakke gelem jare kowe nyatane wong tuwa. Tur dasare kowe iki panakawaning para Pandhawa. Aja nganti sak tingkah lakumu gawe wiranging para Pandhawa. Cukup eneng negara Ngamarta, eneng datul iki mau kang nembe wae kelakon. Nggih, perkara napa ta? Yen ngadhep ana ngareping ratu kuwi nyembah laku dodok. Kowe tanpa nyembah tanpa laku dodok, ratu tok jak salaman ki anggape ratu ki sanak kadangmu dhewe, kulawargamu dhewe napa piye? Walah, masalah niku to. Yo. Napa nyembah niku kudu napa? Lho, tudune kowe ngadhep karo ratu iku kudune nyembah. Lah nggih kula takon nyembah niku kudu napa? Nyembah niku ora kudu. Salaman niku ya memperlambangkan persahabatan. Kula niku kalih Sinuwun Prabu Darma Kusuma niku wis kaya napa nggih panjenengane dadi Nalindra menika nuwun sewu. Kula jak salaman kowe mboten duka kok sampean sing wong liya kok duka-duka niku jane masalahe napa to? Aku ngandani karo kowe men ngerti tata krama. Kula niku wis tuwa ora usah dadak dinahi tata krama, kula niku wis ngerti tata krama. Kula niku ya sekolah e. Kula niku ya lulus e. Kejar paket B. Milus kejar paket B kok ngleleng ngono. Ora iki lho, iki lho Tru ana wong salaman karo Nalendra. Wong sing dijak salaman kowe ora nesu kok wong kono-kono nesu ki maksude piye aku tak takon. Wis. Wis. Ndak dadi masalah aku ora seneng. Pokoke kowe ngalah wae. Ngalah wae. Mumpung aku bendina bar belan lho iki. Iya. Bar bulan apa? Jam Isih jam. Boyo wis togong mesake kancane ora. Ngene-ngene terus saben mung potok sesisih. Ya wis nek ora kelakon tak kandhani sakarmu, sak tingkah lakumu sakarmu. Nggih. Pun sampean mboten sah nyaruwe kula ora arep nyaruwe sampean. Ngoten mawon beres kok. Ning aku ki kandhani karo kowe. Niki mang buktekke. Sinuwun. Opo Bagong? Sampean tak jak salaman gerah penggalih. Ora Bagong. Nah, rungokke. Wong sing kono wae ora gerah penggalih, tenang-tenang wae kok wong kono-kono kok unggah-ungguh tata krama apa. Sinuwun Prabu Darma Kusuma ki malah justru ratu sing pancen ngerti karo kawulane. Dhek dijak salaman kawulane ora nesu, disembah ya ora nesu. Kuwi ratu sik merakyat. Ora kudu ratu kok disembah kuwi ora kudu dheweke sadar nek dhek dadi ratu ki mbiyen sing nyoblos ya aku barang kuwi.
Iya Bagong aku matur nuwun. Sami-sami sam. Mboten dados menapa sinuwun? Iya Bagong. Koko Prabu nggih sampun perkara kaya ngono kok digawe perkara. Aku ki jane mingkon benerke. Ning kok malah aku sing diwejang karo Bagong. Lah wong Bagong menika nuwun sewu, Piyayi Wasis. Nadyan kados mekaten menika Bagong menika wong pinter, Bagong menika ora wong cubluk, ya mung pasuryane wae pancen rada kuciwa. Ning nek pikirane nuwun sewu menika lantip panggraitane. Ya Bagong ya, Ya ora patek. Kuwi apik dialem ora gelem elek dilokke moh ki angel lho wong kaya ngono kuwi. Petro, Nun, selamat kamu. Ndara Werkudara wilujeng. Bagong, Nun. Selamat kamu. Nggih. Wilujeng, Ndara. Yo. Prayogakno. Nun inggih sampun boten kirang prayogi. Bagong prayogakno. Nun inggih sampun boten kirang prayogi. Petro, Wonten dawuh sinuwun. Padha raja sapraptamu. Wilujeng dereng sambikala bekti kula kunjung nggih Den. Iya Petro, Bagong padha raja. Nggih, Ndara. Pun sawetawis boten rawuh teng Karang Kadempel nyambangi para Panakawan. Iya. Pun wonten 3 sasi niki sampean boten rawuh teng Karang Kadempel. Wah, wis Panakawan do golek papan pendelikan. Mergane ngopo? Sampean boten rawuh teng Karang Kadempel niku sing dadi dayohe Semar Gareng Petruk Bagong niku mung debt collector. Iya sesuk aku tak tekan Karang Kadempel. Mengko tak rampungane. Alhamdulillah, Truk, beres, Truk. Petruk raja sapramamu, kono kawan raja sapratamu. Wilujeng Ndara Neklasdewa bekti kula kunjuk. Wilujeng Ndara Neklasdewa bekti kula kunjuk. Panakawan wonten dawuh sinten? Ana wigati apa dene jeneng para sowan mongko tanpa tinimbalan. Apa saka karepmu dhewe, apa saka diutus bapakmu Semar? Sampun kepareng matur, iya wis ndak keparengake. Matur sembah nuwun. Kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul bilung teling ron klapa. Apunten mbok bilung wonten lepan kula nggih kula munjuk atung sapaduka Gusti kula ingkang sinuwun. Kaya ora dadi ngopo Petro. Ingkang sepisan sowan kula menika ngaturaken sembah pangabekti dungkap angka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus. Dipun utus Bapak Semar Badranaya. Bapakmu ya gene Panakawan, utusan marang jeneng sira. Bapak niku pun nonton sesasi niki kaya wong lara ning jane mboten lara. Bapak niku wis ana sesasi niki kaya wong masuk angin ning jane waras. Ning kok tingkah lakune kaya wong sing kurang waras, kurang sehat awake bapak niku. Merga pun nonton sesasi niku bapak niku ora gelem mlebu teng omah. Ming teng ajeng griya, tenguk-tenguk, longok-longok dicaosi daharan ora didahar, caosi unjukan ora diunjuk. Mongko nek dalu ya ora gelem sare teng lebet griya, anane ming kemul ajeng griya. Nah, kanane bapak sing kaya ngoten niku ndadekake bingung anak-anak. Gareng Petruk Bagong. Tumuli kula ngejak Gareng kalih Bagong sowan ngersani bapak nanjeke kanane bapak. Tumuli bapak kula tanting, ana apa to Pak jane? Kok sampeyan negel-negel kaya ngono? Nek bapak duwe pepinginan kuwi paringa dawuh. Mergo anak-anak saiki wis mentas kabeh. Gareng wis omah-omah, aku wis omah-omah, Bagong wis omah-omah. Nek eneng wong tuwa sing duwe kerepotan mongko anake wis mentas kabeh. Kuwi jane apa sing dikarepke wong tuwa kuwi dadi tanggungane anak. Mergo urip ki cakra manggilingan. Biyen dek aku karo Gareng karo Bagong isih cilik dadi tanggungane bapak, ning saiki bapak dadi tanggungane anak-anak. Mula bapak paring dawuh, jane pengin apa? Bareng kula matur ngoten niku bapak terus krekel-krekel gelem dehem, kersa nyumet rokok. Terus paring dawuh kali kula. Iya Petruk, bapakmu paring dawuh apa? Ngene ya Truk, ngene ya Reng, ngene ya Gong. Aku meneng wae iki ora mikir karo kahananku. Aku meneng wae iki aku ora mikir karo kahanan anak-anakku utawa keluargaku. Aku kuwi urip ana ing jagat kuwi duwe kewajiban ya kuwi memayu ayuning jagat mbabar katentreman. Monggo sing tak mong kuwi para satri ing ngatetekan ati suci pepayung budi rahayu para paya Pandhawa. Aku mapan ing negara Ngamarta kuwi tak niati. Nalika semono aku seneng negara Ngamarta kuwi dadi negara ingkang
subur makmur warata tias bagya mulya gemah ripah loh jinawi kawulane tentrem padha macinamatan daya dinayan tunggal cita rasa karsa lan karyane. Aku seneng mula Ngamarta ki kondang kawenang-wenang ning sawangen to. Saiki Ngamarta kok dadi ora padha kaya mbiyen. Ngamarta kawulane padha regejegan, sithik-sithik padha bentak sirah, sithik-sithik padha gelut, mung perkara barang sing sepele. Mongko nggone regejegan kuwi ora kok karo wong liya, malah karo sanak kadang mitra kawruh tangga teparu mung perkara barang sing sepele. Lah kanan sing kaya ngene iki tak anggap yen to Ngamarta ki menanu kawulane krisis kamanungsan utawa krisis moral. Papan-papan pangibadan ora diparani, papan-papan pasinaon ora ditekani, sing ditekani papan-papan maksiat. Mula kahanan kaya ngene iki nek tak nengke wae, nek nganti Ngamarta rusak, gedene Ngamarta kuwi rubuh. Sing diluputke dudu sapa-sapa ning Semar. Semar ora iso momong negara Ngamarta kanthi becik lan apik. Mula kahanan sing kaya ngene iki kudu tak rampungi, Aku kudu iso mbalekake negara Ngamarta kuwi mujudake negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Kawulane tentrem, kawulane ayem, ora ana tumindak sing nalisir saka angger-angger pranataning hukum negara Ngamarta. Mengkono Petruk, nggih. Lah, sranane aku pengen bangun pura Kencana, Truk. Kaget kula. Semar niku wong sekeng, Semar niku wong ora duwe, Semar niku wong melarat. Kok arep bangun pura Kencana wis iso diwestani. Pura niku papan, Kencana niku barang sing larang utawa Kencana niku Mas Jamrut Hergeni menika wujudipun Kencana. Apa ya Bapak iso? Kose kowe aja salah tampa, Truk. Aku bangun pura Kencana ki ora kok bangun papan sing magrom-magrom dumadi saka Mas Mutiara Jamrut Hergeni iku ya ora. Nanging aku mbangun pura Kencana kuwi, pura kuwi papan, Kencana kuwi mas, papan sing ngembane uripe para kawula sak negara Ngamarta kuwi ayem, tentrem, rukun manunggal tetunggalan, tunggal cita rasa karsa lan karyane sumuyut marang Panggraing Sinuhun Prabu Darmakusuma. Aku pengen ndadekake negara Ngamarta kuwi kaya dene wujuding papan pura Kencana ingkang kebak kanikmatan, kebak kabungan lan kebak kabagyan. Oh ngaten Pak. Iya. Terus pripun kula matur ngaten Bapak paring dawuh. Ning syarate ana. Syarate apa Petruk? Kowe tak kongkon suwane negara Ngamarta, Pandhawa 5 cacahe aturana rawuh ning Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Merga apa Pandhawa kok kudu rawuh ning Karang Kadempel? Pandhawa ki pangareping para kawula. Pandhawa kuwi sembaning para kawula. Nek kawula kepengin ayem tentrem, Pandhawa aja wegah caket kalian para kawula. Merga kawula ora butuh dibiyuki brana picis, kawula ora butuh dibiyuki bondo donya. Ning kawula butuh dicaketi atine, dicaketi rasane supaya rumangsa yen to raket karo pangarepane, wekasan padha sengkut gumregut bangun praja, bangun negara Ngamarta saengga gegayuhanku iso kasembadan. Ngaten menika kepangipun Bapak Semar. Mula kowe sowan ning negara Ngamarta, Pandhawa 5 cacahe aturana rawuh ning Karang Kadempel. Mila sinuwun, sowan kula menika namung badhe-badhe muyung dhateng jengandika sak kadang-kadang keparenga tedhak wonten ing Karang Kadempel. Mastuti dhateng ngendikipun Bapak Semar Badranaya. Matur sembah nuwun cekap semanten atur kula. Monggo kula angarantu dhateng sabdanipun Sinuhun Prabu Darmakusuma. Petruk, Nun. Gegayuhane bapakmu kuwi pancen bener, apik lan becik ngono nggih. Nanging aku tak taren karo dulurku papat cacahe, merga Pandhawa kuwi 5, ora ming Puntadewa pribadi. Wah nggih monggo mriku langkung prayogi. Mriku nggih dipun pestani musyawarah menika ngaten menika. Menawi Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Nuklasdewa kersa rawuh teng Karang Kadempel, ah niki ateges gegayuhane bapak bakal kasembadan. Werkudara, nggih. Si Adi wis midhanget ature Petruk. Wis, penemune si Adi piye? Petruk, Nun. Yen bapakmu bakal bangun pura Kencana, kuwi gegayuhan sing luhur. Malah yen kepara matur karo bapakmu, yen butuhake Prabiya, butuhake apa wae, aja metu saka bapakmu. Ning metu saka Jodipati, aku ora bakal wegah cucul kanggo kasembadan gegayuhane bapakmu. Alhamdulillah. Matur suwun Ndara. Ndara Janaka pripun?
Petruk kanthong bolong ora ming Jodipati. Yen perlu aku aljab bakal sabiyantu kelawan bapakmu, ya lahir, ya batin Petruk. Jan matur sembah nuwun. Ndara kula Sedewa pripun? Petruk kanthong bolong aja kuwatir. Yen pancen ragat saka Jodipati lan Madukara isih kurang, yen perlu sawu jajar kasatriyanku digadhekke dhisik ora apa-apa. Kanggo ragat bapakmu Petruk. Estu menika? Iya Petruk. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Ndara nekul anu Sedewa, iya Petruk aku ya ora bakal wegah. Apa sing dibutuhke bapakmu aku bakal nyukupi. Gegayane bapakmu mau luhur Petruk. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Jan kelakon penjangkane bapak. Ngetokke nek ndara-ndara kula Pandhawa menika nuwun sewu mboten lali dhateng menapa ing sampun dipun tindakaken bapak. Nyatanipun bapak menika sangat ageng lelabetanipun kaliyan para pemunden kula Pandhawa. Petruk dalem aja seneng dhisik. Lho lha pripun wong sedaya pun sarujuk kok. Panjenengan kantun bidal kula kantun mangkat, ndara-ndara kula Pandhawa nggih kantun tindak. Kok tasih paring pangandikan mengko dhisik? Merga bingung rasaku Petruk. Sebabe Koko Prabu Ndarawati rawuh mrene, Koko Prabu Baladewa rawuh mrene kuwi uga mbutuhake pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Lho. Sinuwun Ndarawati. Iya Petruk, mulih yen to aku nuruti karepe bapakmu. Duh nyono cerak nyono padha mestani yen to Ratu Ngamarta kuwi mencla-mencle ora iso dicekel gunemane. Mongko rawuh Koko Prabu luwih dhisik tinimbangane kowe. Ngerti Petruk? Nadyan kuwi wong liyan kebrayan, nanging yen to luwih dhisik kudu tak dhisikake. Nadyan kuwi sedulur kula warga. Yen to tinemu mburi ya kudu tak ladeni tinemu mburi. Kuwi pernatan negara Ngamarta mula ora kena diterjang sarta ora kena diterak. Sing gedhe pangapuramu Panakawan Petruk, Pandhawa kudu ngrampungi negara Ndarawati dhisik, mengko sawise kuwi budal ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Kelima Sada. Waduh, Gong, mulih le. Mulai piye? Ora entuk gawe. Kok sih iso? Kok iso? Lah iki sinuwun Kresna luwih dhisik rawuh, sinuwun Baladewa luwih dhisik rawuh, mbutuhke pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Ardiasta ning Ndarawati. Sinuwun Ndarawati kok mbutuhke pustaka Jamus Kelima Sada argo ngapa? Ndarawati ketaman pegebluk Bagong. Bisane waluya nirmala temajati jati temah mulya yen to ditumbali pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Oh, piye? Dhewe kalah dhisik kok. Pernatan Ngamarta ki sapa sing dhisik didhisikke, sapa sing kari dikerekke. Mula wis ayo mulih. Ora usah dadak awak dhewe piye-piye engko ndak malah dadi geger, mulih wae matur karo bapak nek sowane awak dhewe kalah dhisik karo Sinuwun Ndarawati. Sik terus. Kuwi arep ngopo? Nek entuk aku tak omong nang ngarep kono, nek entuk nek aku iki nek omong ya meh ngawur. Ning kadang kala omong aku ki sok bener. Heeh. Terus aku tak sik matur. Lah aku kowe pindah mburi. Oh iya. Ning ora gawe masalah lho, Gong. Ora, aku ki ya tak ati-ati nang kraton kok ndak malah kesalahan meneh. Aku nek gawe masalah iki dudu nggonmu, iki ning kraton Ngamarta. Wis ngerti? Ya. Alon-alon ya, alon-alon ora usah kuwatir. Iya. Panakawan Bagong arep matur apa? Niki ngenten sinuwun. Gandeng Petruk. Niku nuwun sewu, SDM-e rendah. Dadi Petruk niku mboten iso omong secara napa nggih? Apa? Sing pinter ngene lho, sing mletek pikire. Iya Bagong, kowe arep ngrembug apa? Kula ajeng matur sanesipun Sinuwun Prabu Darmakusuma supados atur kula menika kinarya panglimbang. Panglimbang penggawe panjenengan supados dipun gelar lan dipun gulung sampun ngantos klintu anggenipun netepaken sewiji-wiji. Wah, edian. Pek mau, Gong. Meneng kowe madang wae. Oh iya. Pasang gagas aku kowe. Iya, iya. Disekecake. Perkara apa Bagong? Nuwun sewu, Sinuwun Prabu Ndarawati wau paring pangandikan nek negara Ndarawati ketaman pegebluk. Iya pancen mengkono Bagong. Terus
bisane waluya nirmala temajati yen to ditumbali pustaka Jamus nyang jimat lima sada. Rong perkara niki ajeng kula rembug. Rong perkara artok rembug kepiye? Sepisan negara Ndarawati ketaman pegebluk. Nah, nuwun sewu. Sing jeneng pegebluk utawa welaking Jawata sing tumiba wonten ing jagat menika sejatosipun ukumane sing gawe urip dateng papan sing ora gelem dielingke. Tegese sing ora gelem dielingke niku menungsane kon manembah ora gelem, kon tumindak apik ora gelem. Mula kala mangsa Gusti paring pagebluk dateng papan menika merga menungsane wis ora iso didandani. Iya Bagong Niku terus saniki kula ajeng matur. Iya. Negara sing paling jahat utawa negara sing paling elek menika nuwun sewu sak ngertos kula lho ora negarane ning sing ngasta bawat pemerintahan menika negara Ngastina sing dadi ratu Prabu Duryudana menika ratu sing angkara murka. Negara Ngastina niku ora ketaman pegebluk. Mongko kudune pegebluk niku nek tiba-tiba teng negara Ngastina merga Kurawa wis ora iso dielekke pakartine. Ning kok tiba teng negara Ndarawati, mongko Ndarawati niku sing lenggah Prabu Sri Bathara Kresna. Mongko Sri Bathara menika sing jejuluk wonten jagat menika wonten loro. Siji Prabu Sri Bathara Rama, angka loro Prabu Sri Bathara Kresna. Apa? Apa to? Apa to sebabe kok jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna? Amarga menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa to Sang Hyang Bathara Wisnu? Nika dewa sing tukang nentremke jagat. Dadi tentreming jagat menika gumantung karo Bathara Wisnu. Iya Bagong. Heeh. Anu iya. Anu nggih. Iya Bagong. Lah saniki pertanyaannya kuwi apa? Oh iya iki wayang ndeng lali aku. Aku kaya ning balik RK e, Truk. Balik RK wis ra ono, wis yang suwe kok. Pedukuhan. Kaya menehi penyuluhan Pok Giat. Ah iya. Pok Giat. Pitakonane mboten sanes kejawi namung nuwun sewu. Negara sing ketunggon Prabu Kresna titis Sang Hyang Wisnu kok ketaman pegebluk. Niki napa mboten langkung prayogi dicek dulu. Dipresani rumiyin. Ngoten. Perkara mengke ketaman pegebluk saestu menapa mboten? Mboten masalah. Sing penting ditiliki riyen, aja nganti kleru dalan. Mengko nek kleru dalan, gegetun mburi niku pun mboten wonten anu medene napa jenenge Ora ono asile. Udu hasil. Mboten wonten prayoganipun. Ketoke ya udu kuwi, Kang. Heeh, sik lagi mikir aku. Mboten wonten apa Bagong? Seto. Anu napa ginanipun. Nah, mboten wonten ginanipun. Iya. Terus saniki kula tak takon. Pustaka Jamus Lima Sada menika estunipun mboten kok pusaka panjenengan tok. Mboten namung pusakanipun Sinten Prabu Darmakusuma sak kadang-kadang Pandhawa gangsal cacahipun. Ning niku pusakane bangsa Ngamarta, pusakane kawula Ngamarta. Nek Ngamarta kelangan pustaka Jamus Lima Sada, menika para kawula badhe ketuyang-tuyang uripe. Mulai ngawur ketuyang-tuyang ki apa? Ketuyang-tuyang ki apa? Pokoke rekoso lho, Tru. Ora bahasane wis dodong. Ketoyong-toyong. Rekoso uripe, tanduran ora bakal tukul, uripe masyarakat ora ayem. Luwe-luwe Pandhawa nek kelangan pustaka Jamus Lima Sada niku sapa wonge sing ora seneng karo para Pandhawa nek ajeng damel cintrakaning para Pandhawa ngibarate angel mijet wae ngranti suwe banyu sinare. Ngoten. Terus saniki kula tak nyuwun pirsa. Nek saniki terus ming dienggo tumbal. Monggo nggo tumbal niku apik-apike ming dipendhem. Ateges pustaka Jamus Lima Sada menika mboten wangsul dhateng para Pandhawa. Ingkang mekaten Pandhawa badhe kecalan pustaka Jamus Lima Sada.
Iya bener apa Kang? Mangke riyen kula daya rampung. Iya sakarepmu Bagong. Terus saniki perlu dipenggalih. Saniki perlu dipenggalih. Nuwun sewu, saniki niku akeh wong nyilih anu nyewake sandangan wayang wong. Iya. Saiki akeh wong nyewake sandangan, akeh wong pinter sulapan, akeh wong pinter apus-apus. Nuwun sewu, kula mboten ngarani. Nuwun sewu, ya nek iki nek Kresna tenan. Nek udu, ayo. Upama niki panjalmaning mungsa, niki panjalmaning wong sing ora seneng karo para Pandhawa, mung arep gawe cintrakaning Pandhawa, sarana nyuwun ngampil pustaka Jamus Nyang Jimat Limasada. Terus Pandhawa kelangan pustaka Jamus Jimat Limasada. Terus wong sing ora seneng niku wau ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa. Apa ora cilaka? Ngoten. Sampeyan niku dadi ratu aja ning paningal lair tok, ning paningal batin kedadi wong akeh. Amarga saniki akeh telik Mangindrajala ingkang badhe andasta pustaka Jamus Limasada, ming kepengin kenggonan pustaka Jamus Limasada nganti membo-membo sanak kadang, membo sedulur niku perlu dipenggalih. Sebab nek mboten ngoten, kula mboten truk jojokane kon mandhet truk. Iya. Nek tak-tok ya aku omong wae. Nganti kentekan akal aku. Heeh. Nonton niku malah kira-kira pas. Ngoten, niku dadi perlu dipenggalih. Ampun kok sembrono. Niku pusaka sing dadi penguripane wong sanegara Ngamarta nggo sembrono. Nek nganti diasta Sinuwun Darawati, siji jebule dudu Sinuwun Darawati ning panjalmaning mungsuh wis kebacut diasta panjenengan kelangan pustaka Jamus Limasada kapusan karo Sinuwun Prabu Kresna. Wah, apa ora cilaka? Apa ora geger jagat Ngamarta? Maning jajalan iblis lan Sukertaning Bawana. Wah, derajate ming batur kok drangap-drangap nreweteh kaya bedhe sing mendhepu Pategalan Drewi kok grojokan sapi. Hei, Bagong. Pono kawan Bagong. Biar kowe ora senengane gawe masalah saiki pikiran nang ngene iki. Truk? Kene truk gentenan nggon. Mo. Mau pindah ngarep saiki kan njaluk iki ana masalah e. Masalah rampungi kowe iki nek omong celkap-celkop, nek omong ora gagas natoni atine wong liya kok senengane wakon jeblak cangkeme. Saiki rasane kowe piye Sinuwun Mandura nesu kuwi? Aku ora ngece Sinuwun Mandura kok. Aku mung ngarani Sinuwun Darawati. Ning kowe ngerti ya Sinuwun Darawati iki adine Sinuwun Mandura. Sinuwun Mandura ki nek adine dingonokne kuwi dheweke duka. Saya tak takon karo kowe, aku adine sapa? Adikku. Ora nesu apa? Ora. Oh, telek iki. Pahit kowe iki ora sebaya mukti sebaya mati nek carane ngono kuwi. Ha saremu. Wis ngono ditandangi. Aku ora ngerti masalahe kok. Bagong. Bagong. Noleh mrene. Jam pira ta iki? Ah, ora urusan jam. Yo jame anyar kok delek-delok nilai jam, delok-delok nilai jam. Kowe mau geneman piye? Kowe mau geneman piye mulo gage saiki kowe tak takoni wangsulana. Kowe mau geneman piye? Kowe mau omong piye? Lali. Wis ket mau le omong. Wis lali Sinuwun kowe ngino karo Yai Prabu Darawati. Kowe ngarani Yai Prabu Darawati ki panjalmane mungsuh kang bakal nglembut pustaka Jamus Limasada. Ya ora. Kowe ngarani Yai Kresna kuwi panjalmaning mungsuh sing bakal gawe cintrakaning para Pandhawa. Iya apa ora? Iya. Wis domongi iya kan dadak iya apa ora? Iya apa ora? Anggepmu apa? Kowe wani nyreweteh gunemamu ngino marang Yai Prabu Darawati anggepmu apa? Mboten napa-napa. Kowe iki derajatmu apa? Kula batur. Yai Prabu Darawati niki ratu. Ing atase kowe batur kok wani ngino karo ratu? Nuwun sewu, sing kagungan asma Sinuwun Darawati sapa? Lho, Yai Kresna sing tak ece meneng wae kok wong liya geger ki ngapa? Hah? Sing tak ece meneng wae kok wong liya kok geger ki ngapa? Lho, aku kakangne. Tru, kowe kakangku ya, Tru. Udu. Tru. Emoh, ora melu masalah yo. Aku keweden iki, Tru. Syukur aneh-aneh ora. Engko jamku nek anggo perang mati lho.
tenan tok detikane kok bali mutere ngiwa. Ngiwa ya ben ora. Tegese kowe wani karo Yai Prabu Ndorowati. Tegese kowe wani karo Yai Prabu Ndorowati padha karo wani karo Natamandura Prabu Baladewa. Ayo saiki kowe bali. Kowe bali. Bali teng pundi? Bali nang Karangkadempel. Kok kon bali niku pripun kula niku diweling karo Bapak, Bagong, Petruk kowe bali kena ning kudu bareng karo Pandhawa 5 cacahe. Mundi pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Tegese kuwi wangkal. Mboten wangkal. Ning mengkele bali, tegese kuwi wangkal. Asa terserah. Sampeyan ajeng ngarani napa monggo mawon sing penting kula mboten ajeng wani karo sampean. Ning kowe wis wani karo aku sarana kowe ngunek-unekke Yai Prabu Ndorowati. Kowe nguman-uman karo Yai Prabu Ndorowati. Kuwi natoni atine Baladewa. Yen kowe wani karo Baladewa tegese kowe wis wani mati. Yen kowe wani karo Baladewa tegese kowe wis wani mati. Aku ora bakal awel yen to menjabut nyawamu yen pancen kowe suwijining abdi wong ora bekti karo Bendoro. Truk, nyawa lho, Truk. Dur. Matur nuwun ya, Mas. Dapure. Lawan, jangan takut. Yes, tenang wae. Somong ra iso ngrampungi. Jam berapa iki? Jawa tenang lho, Kong. Ora ngisu-ngisu ngarep omong. Mereka apa kuwi? Cross. Wo. Nyeketan 1000 pamerke. Sing penting klip-klip. Sing penting klip-klip. Ana mutiara kudu mutiara kuwi meng imitasi. Petro, nun. Aku butuh karo Bagong. Bagong adik kula. Nun sewu. Nek perkara sampean belani karo rayine, kula yo belani karo adik kula. Ning kula pikir napa sing dingendikake Sinuwun Mandura utawa sing dikandhake Bagong niku kabeh nyata, kabeh ana buktine. Nyata ana buktine piye? Ndorowati kok taman pegebluk niku nek cara kula mokal kelakone. Tur langkung-langkung pustaka Jamus Klima Sada kok arep didadekke tumbal niku mongko nggo tumbal niku api-apike ming dipendhem. Niku kula ora gathuk, kula ora mathuk, kula ora condong. Mula napa sing dikandhake Bagong niku kabeh kula itung-itung pancen bener. Sinuwun ngamarta aja nganti sisip maringaken pustaka Jamus Klima Sada. Nek nganti kleru niki mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Walah dalah yen ngono wis pidak jempol karo adimu kowe ngetek senggeranggon nebu sauyon karo Bagong. Lho niki adik kula. Ing nang rayu dunak-unekke kali Bagong kowe panjenengan ora trima. Apa meneh adik kula ajeng mang mateni sampeyan wis ngendika. Nek kowe ora gugu karo Baladewa, aku ora awel mateni karo kowe Bagong. Lah niki perkarane wis nyawa. Niki perkarane wis nyawa. Nek kula kelangan Bagong, kula lara ati kula. Kula ora duwe kanca dienggo gara-gara ya, Gong. Heeh. Rumangsane anggepe apa? Nyawa enggo dolanan. HP we mati do bingung golek ces. Apa? Ces. Ces ora. Oh jenenge Truk? Mbok ora ngerti aku ora. Engko kandhani ya, Truk. Heeh, engko nek bar perang. Ngoten niku. Mula saiki kowe bali yo. Bali pripun? Kowe bali yo kandha karo bapakmu. Kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe, bapakmu ki wong melarat. Semar ki mengkene karo bangun Pura Kencana ki bapakmu ki gablek apa? Kon ngilo karo gitahe, kon nyawang karo cengele. Wong melarat karo bangun Pura Kencana ki bapakmu ki ora nyawang karo kahanane. Wo lagi. Gong, siap. Oke. Dadi perang tenan iki. Oh, aku tak bali. Lho. Iki dadi perang kok aku tak bali wis dadi perang tenan. Wis siap, ora wedi ora usah kuwatir. Urip yo nggo ngopo ben dina ming parani bang plecit. Esuk 2000 awan 2000. Sore 2000 sedina 6000 boros e, Truk. Aku apa-apa tok redike kok. Mulane yo ngrekoso uripmu. Nuwun sewu. Nek sampean ngonekke Petruk niku wong melarat wong ora duwe monggo. Nek sampean ngonekke Petruk niku wong sekeng, wong sing mung derajate batur monggo. Nek sampean nyandak bapak niki selain perkarane. Gitu perkarane. Nuwun sewu. Kula ora ngajeni karo sampean mergo sampean ora tata krama karo Petruk. Arep Petruk nimbing kawula cilik sampean kudu tata krama karo kula mergone sampean kalah tuwa karo Petruk. Unggah-ungguh tata krama dienggo. Ning sampeyan wis ora nggunakake tata krama, sampeyan nggunakake bapak wong kere, wong gedibal, wong 17, wong elek nyolok mripat. Kula ora trima. Lho, wani karo Baladewa sing tawedeni apamu? Apa dumasamu aku wedi karo kowe?
Basa terus cerewet ngopo ngene. Nuwun sewu, kudune sampean tak basani. Ini mergo saka tekon sampean watak sampean sing ora wangun dibasani, nyuwun pangapunten ora basa karo sampean. Nggo ngopo kula basa karo Prabu Baladewa? Nek sampean senengane ngendak karo wong cilik, nek sampean senengane ngidak-idak karo wong cilik, sampean ngasake dadi derajat pangkate duwe derajat pangkat nganggo mekutha dijeluk Prabu Baladewa. Nuwun sewu, Den. Derajat pangkat niku mboten wonten artine napa-napa. Sampean kali kula niku di mata Tuhan itu sama. Sing bedake men derajat karo pangkat. Derajat karo pangkat sampean sesuk ora nggo ngadep ngersane sing gawe urip. Bapak niku ya padha derajate karo sampean. Lha sampean aja ngece karo bapak. Bapak ki nek gelem dadi dewa niku derajate luwih dhuwur saka sampean. Kok sampean ngonekke bapak kere, bapak gedhi bal 17, bapak wong elek nyelok mripat. Nika ketoke nika mung derajating Panakawan ning kae nika titising Sang Hyang Bathara. Sapa, Gong? Ismanto. Ngawur to. Sapa? Anu sapa? Ismidianto. Du. Kok nganggo is kok? Heeh. Aku ya sok nyelok si is ngono. Sapa jenenge? Wah, sapa sok lali kok. Ismono. Udu. Iki cepet to dipikir ndak engko lele padu ndak selak ilang. Dipikir cepet Ismoyo. Nika Sang Hyang Bathara Ismoyo niku kakangne Bathara Guru. Nika nek gelem urip teng kayangan niku pangkate luwih saka sampean, derajate luwih saka sampean. Kok sampean iso ngonekke Semar wong kere, wong gedhi bal 17 wong elek nyelok pripat saka ndi? Saniki kula tak takon karo sampean. Sampean sadurunge dadi ratu niku uripe teng pundi? Sampeyan sadurunge dadi ratu niku uripe teng pundi? Sampeyan dititipke Demang Sagopa teng Widara Kandhang. Biyen upama Demang Sagopa niku blaka, Kakrasana enten teng Widara Kandhang, sampeyan pun mati dirajang-rajang karo Kangsa. Bareng sampeyan saniki urip dadi ratu kok karo kawula cilik kok ngidak-idak. Kok semangkean kok. Hah? Terus. Mulai pucet wong itu. Terus suarane terus nek kowe iso menang wah gleleng lho, Tru. Iya, santai wae, Gong. Aja santai. Sing tenanan kok santai. Ha iya maksude iki alon-alonan wae yo. Kok tak takon. Saniki manggenahke pripun? Ajeng pripun kula manut? Petruk nek wis kaya ngene, wis ora wedi apa-apa. Kula agal ya wani, alus ya wani, padang ya wani, petengane ya wani. Iblis lanat. Mboten iblis niku tenan. Tak gawe saya mboro. Sapa sing cilik gedene sangkul kadedaning Baladewa nang boyong pustaka jamus miang jimat lima soto. Napa? Sapa sing cilik gedene iso ngukuli kadedaning Baladewa boyong pustaka jamus miang jimat lima soto. Piye, Gong? Saguwi. Rasa suwate. Saya mboro perang ya. Saguwi. Wis to, ora masalah. Engko sing maju kowe. Piye? Wani ora? Aku rada tratapan nek wedi ora. Nek wani kok wani karo sinuwun. Sampeyan ngunake pripun? Tak gawe saya mboro perang. Sapa sing cilik gedene iso kuwi kadedaning Baladewa wenang boyong pustaka jamus lima soto. Oke. Semono uga aku. Sampeyan boyong pustaka jamus kelima soto. Manglangkai batange Petruk. Lho. Piye gelem ora? Moh kok aku ora. Aku mung tak omongke. Ben kowe cepet mati ndasmu kuwi ora. Cepet mati. Dudu nang kene papane wong neter kadhe medal Jawi, kula dereke ndara medal Jawi. Yo. Lah iki Bagong ora metu kok malah neng kene. Mbok yo gek metu. Metu kok disusu-susu. Metu ya sak penake. Alon-alon ya suwe-suwe metu. Iya cahe dian. Omongane celekap-celekop. Semen. Niki kula men bingung kok sinuwun. Bingung perkara apa? Petra wis entuk mungsuh Prabu Baladewa. Lah terus kula kene ngopo? Nganggur.
Monggo kula niku wonge ra iso nganggur. Terus karepmu piye? Kula sisan teng mriki golek mungsuh. Lho. Sapa sing arep mbok mungsuhi? Petro kakang kula, Baladewa kakane Kresna. Kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Mbok ora aleman. Sampun. 11 kliwat 5. Jam bae rumah saya. Koko Prabu, wonten dawuh Bagong nantang kalian Koko Prabu. Lho, Bagong, Nun, kowe nantang aku apa piye? nek sampean selo ora ana acara. Oke. Lho, nek pancen nantang karo aku ayo, mengo ndene, madhep rene, aja madhep rono. Oh siap. Pajake wong loro saudon telu saurupan. Tak pikir-pikir tok sumbering perkara niku saka sampean. Lho, Kok aku ngopo? sampean nek ora negarane ketaman pegeblok tanah lamun nyilih pustaka Jamus Klimasada. Kenapa keblok ora kuwi dudu kuwasaning Kresna. Kuwi parenging sing gawe jagat. Mula aku ora duwe kuwasa nolak kalon pegeblok mau Bagong. Wis pokoke kula ngluputke sampean. Nek ana apa-apa Petruk nganti cilik lara gedhe tekaning pati. Ora ana wong sing tak incer selawane urip ana ing jagat kejaba mung Ratu Ndarawati. Lah yen kowe arep ngincer karo Ratu Ndarawati saiki sisan dirampungi. Oke. Padake wedi aku. Dirampungi cara piye? Kowe nantang karo aku Sing tak wedeni apamu? dudu ning kene papane wong Gandayuda. Ayo metu njaba. Piye? Metu njaba. Aja eman-eman. Metu njaba eman-eman aku. Rugi le rekoso. Werkudara, Apa? mbok iki tulung geceken ndase iki lho. Ana-ana kawan kok bingungke kaya ngene mau jijak tantang-tantangan bareng jak metu njaba kok emoh. Asli aku tenan nemu njaba aku. Teng mriki mawon diteter kadidene. Lho, iki keratone. Ha sing ngomong iki alas ya sapa? Saiki tak takon, nek kowe arep mani karo Kresna ki gamanmu apa? Lho, wani. Wong niku ora nganggo Aji Jaya Kawijayan, ora nganggo guna kasantikan, sing penting wani. Lah nek cara jaman saiki perang nek ming paitan wani wae mesti modar. Mergo aku duwe pusaka. Lho. Ya nggawa. Lho, mesti tak gawa. Wong pusaka Apa upamane? senjata cakra. Waduh. Terus Aku duwe Sekar Wijaya Kesuma. Kuwi yen tak agem aku ora iso mati. wah tenane. Iya. Mbok aku njaluk. Lho, nggo ngopo? Ngon aku kerep mati e. Mbok tak ombene men urip terus. Kowe iki wong edan wong iki pusaka kok padake pil. Weh, berarti sampean sok tuku. Kok paham? Wis ora caturan. Gah karo kowe. Sono metu kono. Nggih, ngapunten men guyon sinuwun. Iya, aku ya ngerti watakmu kok. Nggih. Pun sinuwun kula tak nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati. Nun nggih. Kula tak medal jawi tak ngelekke Petro kok wani karo Prabu Baladewa mungkin ndak kualat. Iya Bagong sing ati-ati. Sampun nyuwun pamit. Surtiti ati-ati duga-duga digawa Bagong. Nun nggih, kula tiyang sepuh mboten sadelingke. Sinun Ndarawati nyuwun pamit ngapunten men guyon. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Pun nggih, Den? Yo, sing ati-ati. Nun nggih. Pun nggih, Janaka. Iya sing ati-ati Bagong. Ndarane kula Dewa kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati, Bagong sing ati-ati. Bali saya. Nggih, Ki Lurah ngatos-atos. WA-mu isih sik mbiyen kae to? Tasih. Engko tak chatting. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Ngestakaken dawuh. Menawa ana perlu apa to? Kowe ora isih nyinden to? Tasih. Menawa aku kurang sinden barang. Nek kurang sinden tak pateni ning dalan kowe tak kabari. Wong edan. Sampun nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Mengke nek kula mboten ngelekke Petro ndak malah ora rampung-rampung kedadeane. Pareng sinuwun. Iya Bagong. Pareng sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati. Pun nggih, Den? Yo, sing ati-ati.
Wong Petro niku nek nesu wis angel-angel kandhanane tenan. Yo aku yo ngerti. Wah wingi bar ngembrukke pemean barang. Pun nggih sinuwun. Iya Bagong. Mangke ndak mboten kajen langsung ingkang wis ya wis ya sinuwun. Iya. Saya ora cetha leh ngomong. Nggih. Pareng. Iya Bagong. Pun nggih. Yo. Pun nggih. Yo sing hati-hati. Pun nggih. Yo sing hati-hati. Sayang wis ya. Iya. Tak metu tenan. Dameng bola-bali kok ndak do diarani aku ki kurang asale ngaten wingi nika. Kowe iki ngopo Bagong? Bola-bali Kok ora tanggap ta iki? Kraton ki ora kaya resepsi. Resepsi ki panganan metu terus nang kraton ki blas. Wedang kuwi ora ana. Mboyon 10 apa? 10 butir. Nyayi menika kok ya ngendikane kaya ngoten lho. Kula meniku nek cedhak Bagong karepe arep guyon terus. Ampun, mengke ndak dadi ponokawan. Pun ngoten mawon yen pamit. Iya sing hati-hati. Mboten sangang nggih gamelan. Iya. Wis pelit kabeh. Kowe Patih Andakawana, Inggih Ki Lurah. kok sowanmu ora nang caket kono? Mboten. Mriku sampun kebak. Kowe nggodhet 200. Lho. Beto, badhe menawa Nek tak silih-sikik lah lajeng mangke ngunduraken njaluk Kresna. Oh inggih ngestakaken dawuh. Kae apa ora edan kae? Utang patih kok sing kon nyaur ragu kae lho, nek ora wong nekat ora kelakon to. Wah, malah cilaka to. Ngopo meneh? Dompet kula tiba e. Lho, Dompetmu tiba nggih. Isine apa? Werna-werna, BPKB, sertifikat. Lah apa sedeng nang dompet? Kula lempet cilik-cilik mongko nek mbutuhke saya kan tinggal masuk bank. Oh, ngono to nggih. Ana dite ora? Wonten pira? Manut. Oh lah. Caidan wing arep njaluk meneh kuwi kok. Wis ora direspon. Nganggo cara piye-piye tetep ora ditokke duwite wis pahit. Yayi, kula wonten dawuh apa ora Bu? Samangke kula nyuwun pamit. Madhal paselan kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu. Kados pundi? Kula namung ngeman dhateng Koko Prabu Mandura. Ing atasipun langgati dhateng Ponokawan Petruk mangke mindak malasaya dipun erang-erang dening para kawula. Keparenga dinten samangke kula nyuwun pamit Koko Prabu sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu inggih Yayi. Wonten maring adhawu Werkudara nggih pun ngakang bingung paran ingkang kudu ndak aturi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Wah, mung kari manut mbarep kakangku. Aku percaya marang penggali mbarep kakangku ing lantip panggraitane Koko Prabu menapa boten langkung prayogi minggah wonten ing sanggar pelanggatan peminto dhateng panguwasaning dat kamurping dat satemah sak mangke paduka pikantuk kepadang dhateng sinten anggen paduka badhe maringaken pustaka jamus kelima sada. Kadanging pun Kakang Arjuna kaya lumaku ing wanci peteng kepapak obor sastra biar padang trawangan kula nun. Kang
Kang mangkono budalna kang padha sibu. Dara. Nggih. Tatanan para kawuluran Wadyabalaja ngantos ingkang kasempyok ing aradan krana pangamuking Kaka Prabu Mandura. Yo esore dawuh. Pun ngakang nedya manjing sanggar pelanggatan meminta Siing Bathara ngakarya luka. Tengku lara Indra. Lara kenapa? Mbah iki kok mak cenut ngono. Aduh tekan kula ngati ya, Tru. Ah terus piye? Ngaso sik ngono tak ngaso dijak omongan ya. Ya. Tak ngaso sik engko nek mari tak sikate. Oh iya, ha pirang dina? Mung sedhela. Oh iya. Tak olesane minyak solar. Gampang kok solar. Bagong menapa kowe? Mboten ngerti. Lara weteng. Ora weteng kok dadakan ora mangan apa-apa kok lara weteng. Enggak niki anak kula niku seneng dadakan. Nuwun sewu, Den. Nek sampean arep mbondo kula, monggo, kula ora apa-apa. Ning nuwun sewu. Panjenengan nampa lapurane Sinuwun Mandura, ning kudune sampean niku nek kepengin adil ya nampa lapurane Petruk. Kedadiane kaya ngapa? Kok nganti Petruk nganti geger karo Sinuwun Mandura. Lah kedadiane piye? Sampeyan purun nampi, aku gelem nampa. Alhamdulillah. Ning ngoten kula tak jujur karo sampeyan. Kula wani Sinuwun Prabu Mandura niku mboten kok perkara kula niku wani, ning kula mbelani karo bapak. Bapak utusan karo Petruk karo Bagong teng negara Ngamarta. Kon nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada sareng kalian Pandhawa 5. Ning sakderenge kula sowan Sinuwun Darawati wis rawuh. Rawuh Sinuwun Darawati kepengin nyuwun pustaka Jamus Lima Sada kinarya tumbal wadaling praja negari Darawati sing ketaman Pegebluk. Bagong sing ngomong dudu kula. Pegebluk niku tibane kudu teng papan sing pancen wis ora iso dielekake dening sing gawe jagat. Niku mesti Gusti paring bebendu tumraping papan niku. Ning kok Ndarawati negara sing ditunggoni Sang Hyang Bathara Wisnu kok taman Pegebluk niku apike diteliti dhisik. Angka loro, ya ta nek nganti Sinuwun Ndarawati niku Sinuwun Ndarawati sing saestu nek palsu. Monggo Pandhawa wis kebacut kelangan pustaka Jamus Lima Sada. Monggo Pandhawa nek kelangan pustaka Jamus Lima Sada menika Pandhawa bakal apes jurite ora duwe kekuatan. Sinuwun Mandura duka. Petruk kantong bolong karo Bagong menungsa ora tatanan dapure kaya ngono wengkina karo Yai Prabu Ndarawati. Ngoten niku persis. Terus kula ya omong, kula ora ngina, kula niku ping Bagong niku ping jlentrehke tur dasare omongane Bagong niku bener. Petruk, bali yo. Lah kula bali kan ngopo? Kandha karo bapakmu. Bapakmu wong sekeng, bapakmu wong ora duwe, bapakmu wong melarat kon ngilo karo cengele. Semar ki kere arep bangun pura kencana ki sing nggo ragat apa? Gablek apa? Ngono kuwi persis. Terus kula muntap. Lah bapak kula niku lho, bapak kula Semar niku nek DC karo wong kula niku muntap, asli kula ora gawe-gawe. Aja kok DC karo wong, bapak kula niku mlaku jegoke kirik-kirike tak beleh. Niku saking tresna kula karo bapak. Bapak denake kaya ngono kula nesu. Ayo saniki sampeyan ana wis geger ngoten nika, ora usah kula critake sing ado-ado. Terus dheweke saya mbok sapa sing cilik gedene sing nguri kadidane Baladewa. Menang bayang pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Petro ditantang. Oke, medal Jawi. Bareng metu njaba. Dadi kowe lewani karo Siwa Mandura ki belani bapakmu. Heeh. Anu iya. Anu nggih. Nek ngono tak pikir-pikir tak pitung-pitung bener kowe mbangane Siwa Mandura, Truk. Ah, kene iso menggalih. Serada penake wetengku, Truk. Mari. Ngentut matus. Langsung aman wetengku. Ya syukur. Alhamdulillah Ndara Antasena gelem nampa kok. Wah, ya syukur. Piye? Didupak saiki apa? Aja. Gayamu arang wis kabeh wis rampung kok lagi omong senengane ora. Ning kowe aja seneng-seneng, Truk. Sebabe sing goleki kowe ora mung aku, nek aku wis ora jak rembugan. Sing goleki kowe Kakang Harukaca. Lho, Ndara Harukaca? Iya. Nek kae mesti ora iso jak rembugan, kowe mesti diajar. Waduh, mati aku. Duh kok migren ya aku, Truk. Kok ngono pecandase ngono. Wong anggere ana masalah kok migren wetenge lara, ndi sing boyoke kumat, ndi sing kencing batu. Ah, leman. Senengane. Nek tentrem waras, nek ana masalah gering, menungso apa? Sehat ora? Sehat. Wis ora arep lara.
Ah ngono, apa-apa dihadapi wong loro kok. Lah terus kula kepripun? Kowe tak jaluk aja wani karo Kakang Garwaca ya turu menggono lemu dadi abdi. Lah nek kula niku diajar napa kula ora arep bales? Kowe aja kuwatir. Nek kowe diajar tak belani. Carane nek kowe loro tak tambani, nek kula mati tak uripke. Nganggo napa? Nganggo sungutku iki. Iki tak peres iso nggo nambani wong loro uripke wong mati. Anu wae truk kon netel wae. Mangane wirawiri iki tok buntel plastik tok gawa malah kowe digdaya. Pripun ditetel mawon gundule atos sapa sing aku netel? Niki. Ora aku mengigo kok. Aku menganu kok jenenge inisiatif kok ora karo kon netel Petruk senengane ora. Wah nggih derek mawon. Ya ngono ya. Nggih, ning aja males nek diapa-apake. Nggih, manut wis pokoke totoh raga tak totohke. Wis ngono wae. Nggih, lah sampeyan ajeng tak pundi? Aku tak ambles bumi. Sik. Sampeyan ambles bumi kula le nyeluk pripun? Selak modar. Sampeyan ra jedul. Bagon kok ngejug bumi ping 3. Aku metu. Gong, ngejug bumi ping 3 Ndaratosena metu. Nek aku bahaya. Oke. Ngono wae ya, Truk. Nggih, wis. Kanthi ya jer Basuki muga-muga slamet. Nggih. Ono apa Bagong? Anu mung jajal kok. Wedan. Engko nek ora metu, Tru. Ha iya. Iwas digedluk ping 3 ora metu, ha ta? Gelo. Ha iya. Ha iya ta? Kadang kala ya ora nganti ping 3 wis metu. Ha iya. Kowe. Kowe. Mane kok notok iki ora. Ndara Garwaca tekan kene aja dilawan ning pokoke ade gawe cara piye Ndara Garwaca wedi karo awake dhewe. Nek dheweke ngantemi awake dhewe Ndara Antasena dundang kok. Oke, wis rasa kuwatir wis entuk beteng. Entuk sing ngayomi rasane kaya wis pading kae, Truk. Ha iya. Ketonto kowe ya, apa ora? Truk. Nun. Karo Bagong. Nggih. Modar iki, Tru. Santai wae, santai. Santai piye? Iki cilakane nek sing dipotol ndase aku. Sing gedruk lemah sapa? Ayo aku no. Kowe dipotol sik. Aku arep gedruk lemah potol Ndara Gatotkaca ora ana sing gedruk lemah. Kowe kan aku almarhum. Ora sapa ditogong kuwi pikirane iki sing aman-aman wae to. Aman-aman wong aku ki ngenae penemu aman-aman. Petro. Nun. Ono bendoro teko malah omongan karo adine. Nyun ngapunten Bagong kok sing marahi. Ngapa? Kurang marahi apa-apa. Kuwi gatosipun napa Ndara rawuh mriki? Modal sirahmu. Menengo. Motol ora. Motol po macuk. Anten apa, Den? Pedro, Nun. kowe tak takoni jujur. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura. Oh nggih. Ning lek kula wantun niku perkarane Ora usah dadak matur akeh-akeh. Cetha kowe wani karo Siwa Mandura. Pedro, aku ora sudi duwe abdi sing wani karo Bendoro. Aku ora sudi duwe abdi sing orek-orek marang pasuryaning Bendoro ingkang ora bakal ilang selawase urip. Kowe nyamah asmaning Prabu Mandura. Padha karo kowe mirang-mirangke Gatotkaca tinimbang aku duwe abdi sing wawatekane kaya kowe. Mapano ketok pancat pundhamu tak jebol dasmu. Untapke nyawamu marang kayuwanganing Bathara Yama Dipati. Sampeyan ngendika Petruk, mapano tak pancat pundhaku tak potol ndasmu. Kok nganggo
mbok nganggo tepo-tepo. Kula niku wis tuwa lho, Den. Kula niku rambut kula wis werna loro. Sampeyan niku isih enom kok ndas-ndaske wong tuwa sak penake dhewe. Iki ndasmu. Nek ngeplak kulino. Nek kula dikeplak ora apa-apa mergo keplakan ndur perkutara niku ana hargane. Sak keplakan mesti 150. Mulane ora dikeplak kula meniku mesti nyoroke sirah kula takon ngeplak. Lha nduk sampean. Ana ndur perkutara kok arep motol sirahe. Terus? Kita ora berhasil. Ayo mlayu wae. Menengo wae rasa cerewet dulang sandal cangkemmu wae. Wis santai wae kok. Aku wis melu nangis lho, Tru. Terus aku arep kelangan kowe, Tru. Ikhlasno, Gong. Ikhlasno. Aku tak mati dipateni Ndara Gatotkaca, Gong. Wis kowe ora usah wedi. Ikhlasno. Aku titip bojoku karo titip anak-anakku sing isih cilik loro kae. Nek takon bapane wis ora ana. Bapane mati dipateni Ndara Gatotkaca. Engko nek anakku takon Ndara Gatotkaca ki sing ngendi? Tuduhno ya, Kang. Loro cacahe takon. Wis minggat wonge. Wis wae. Wis. Kok malah lungane kok ora aku madhep rono ya kok. Ndara Gatotkaca ki ora welas karo kowe. Welase karo anakmu. Monggo mau ngomong anakku sing cilik-cilik, anakmu sing cilik sing endi to? Wis gedhe kabeh to? Heeh. Kamu ini anaknya cilik loro. Anak terpelu kok. Mau makan? Udus kowe. Mangkel aku. Aku ki mau nek muni takon anak sing ngendi? Ana Ndara Gatotkaca iso ora lunga lho. Ha iya. Untung kowe meneng wae. Kowe nangis bareng. Aku ya melas terus nek kowe mati. Ha iya. Wis beres pokoke. Kari siji. Sapa? Ndara Antarja. Antarja? Tandangi ya, Kang. Weh. Kowe wae. Aku ngopo? Aku kan mung pangombyong. Pangombyong. Aku wis ngalahke loro, sing siji kowe. Oke? Oke? Ayo, salim. Yuk. Ayo to. Mung ngalahke Ndara Antarja kok. Ndara Antarja ya ampoe. Ambu kae nek musuh kowe mesti kowe iki ora kurang akal. Wis ngono wae. Aku tak ngaso. Duh, ngrekoso iki. Nek Antarja teko tenan. Bagong, non, Petro ndi? Mboten nonton. Belis. Yes. Penjuto. Truk. Ya melu tengok-tengok nang kono ya. Emoh. Ya ditandangi dhewe. Kancane Andra ora apa-apa, anggere kowe wani kok kono kaya aku mau lho. Aku ora ndek aji-aji apa-apa. Ora ndek kekuatan apa-apa tak waneni kok kowe iki jiri ora. Pokoke anggere tetek wani carane piye carane pokoke ditokke. Oke. Wis kono dinteni kono. Ngaso terus nang nggon sing ya ndak awake ireng. Ya. Tandangane sapa sing arep mateni karo kowe mungsuhe ajange Bagong. Iya, ajange dadaku. Iya. Tantenane nang kene ya, Tru. Heeh.
Katon kancing langit kelap-kelap katon lir saking risang mawe gandrung Bagong nggih Darantarja iya kok dadakan rawuh jedul saking jeron bumi goleki Petruk goleki Petruk endi goleki Darantarja ora keplak sirahmu lho kowe omong nek Petruk ora ana ngono omong nek Petruk ora ana engko ngapusi sing nanggung dosane aku oke nuwun sewu Petruk mboten wonten kowe mbudheke Antarja kowe bar omongan karo Petruk aku krungu wah krungu goblok banget nah ngono drang kau kuwi omongne kae mau nek iso alasan liyane to nika wau radio ngono wah nding sampean krungu napa kowe omongan karo Petruk kula omongan karo penyiar radio nika sanes Petruk Petruk nendi Petruk pun Bali kowe ngapusi karo aku kula tak takon karo sampean goleki Petruk ajeng napa Petruk arep tak rangket gedene Petruk arep tak pidana ulungno Petruk tinimbang kowe sing tak ajar lho kok njur ngembet tekan aku iki piye iki aku arep tak ajar salah apa ya Jo lho kok Jo piye jenengmu sapa Antarja tundang Jo ora gelem kok ngundang Antarno ya kowe nderodo ana Antare wah edan ngomongan karo wong edan aku ya omongan karo wong waras Petruk endi Petruk ora ana domonge Petruk ora ana yen ngono kowe gandine kowe tak cekel weh lah carane sapi jagalan dhisik Antarja nek wis tok jagal aku arep tok bleh sakaremu arep tok kapak-kapake sakaremu wani karo Antarja apamu sing tak wedeni wilah dalah lagi iki Bagong kok duwe kekendelan sing kliwat lho nyepelekake kowe rumangsane pajake Bagong wis kondang kendel tak omongi saya nek utang aku kendele kliwat tanpa nganggo petungan anakane pira sing penting dapat uang dulu maka dadi kowe kok nantang Petruk kantong bolong Petruk iki kakang kowe Petruk iki masuk angin kowe tak tileki tak keroki tak blonyo minyak angin skincare ngarani kowe kleru kok mempeng kowe lho fresh care wah berarti sok tuku iki nek sisikmu nglothok tok blonyo fresh karemu kowe ora guneman karo Petruk kowe masuk angin tak tambani kok mati diame-ame seremu piye kowe ora meleke Petruk lakon tak katutke dosane oke ora wedi aku karo kowe apa dianggep Bagong wong loro saudon telu saurupan Antasena Gatotkaca mundur mungsuh Bagong apa meneh ming kowe jojo wilah keparat adikku Dimas Garukaca Dimas Antasena kalah karo kowe lho seksine masyarakat sing padha mresane iki wedi kabeh aku ora ana sing wani kok iki sing tuwar nyoba karo kagedayane Bagong ngajak apa kowe tak ladeni legane atiku ora minggat kene marganing patimu Jo kowe ngerti iki anak sapa iki anak Semar Sanghyang Semaya Semar ki ya menehi kadigdayan karo Bagong nyole kowe tak nehi kadigdayan ning kadigdayan iki aja tok gunakake nek kowe ora kepepet wis ora ana dalan aja tok gunakake nek pancen wis ora ana dalan kowe minggok gunakno mergo iki dienggo ngayomi karo uripmu sendika Pak aku muni ngono terus langsung dinahi aji-aji ngono aji-aji tau tak gunakake nalika aku nglamar bojoku karo wong maratuane ra entuk maratuane tak tamani aji-aji sirna marga laryu loro iki arep tak gunakake sik kedua kali kanggo kowe wong Sarja penyakit kowe arep tak gunakake kanggo kowe arep jajal apa piye sawangen epek-epeke Bagong sawangen iki nek nganti wis abang
Nek kowe ora mandeg mesti disemprit polisi. Waduh, cakae nek omong ora tau iso serius e. Iki nek wis Sabang tak tamake Gunung Jugruk Segara Asad. Iki wis bola-bali tak nggo tak coba. Pepek-pepekku ki nek Sabang tak dumukke gunung we Jugruk. Tenan aku ora marah, ora main-main. Ping tak dumuk-muk ngono wae Jugruk ngiwah Jugruk nengen ra karo-karuan. Asli kowe. Gunung apa wae wis. Aku ora main-main nek perkara iki. Tenan aku ora goro. Ana meng kowe pamer duwe pusaka aji-aji sing soto tamake Gunung Jugruk Segara Asad, ora mung sak gunung. Aku loro. Sak dumukan ki loro. Tenan aku ora main-main. Arep nyoba apa piye? Nyoba apa piye? Iki tak dumukke tang dajamu ora jemblong tekan geger aja dundang Bagong. Kok ora wedi iki? Aja ngalamun. Aja gagas aji jaya kawijayanku. Ning iki fakta, kenyataan. Hah? Anjajal ye. Njajal apa piye? Kowe nyembur sik, nyembur. Ngono. Upasmu tokno, nek nganti iso gawe mlonyoh awake Bagong meguru karo kowe. Ning nek tanganku iki tiba ning jajamu ora amblong tekan mburi. Serna gangsire kena. Merga layu aja dundang anak Semar sing ragil. Kowe lah meneng wae. Iki marganing patimu keparat kowe. Piye, Gong? Meh ra sukses e. Aku ora sukses piye? Aku ya arek kae apus-apus kaya kowe. Heeh. Aku tau digawe aji-aji lo Semar. Iki tak nggo grayang gunung kowe Jugruk. Wah. Lengkai kapan nih? Oh suwe kowe ora pas ra ono kowe. Kowe nglimpekke kowe kok kowe ndak meri. Aji-aji apa jenenge? Ora tak ngerti. Rahasia iki. Oh iya apa kok? Wah. Asli aku ora goro. Tenan. Wis ditautuk jajal. Wis bola-balik. Ora ana mungsuhe wae tak nggo grayang tetepan asman. Cah nekat kok aku. Terus tak iki nek nganti wernane abang tak dumukke dadamu jeblong tekan geger. Wah. Elok. Terus Dorontorjo mlayu. Ngeleng ki apa, Tru? Bolongan cilik kok sedeng gede ya, Tru. Ah iya, Mbok. Ngomong pasak gangsir lho. Elastis wae ya ora ngerti aku. Ora ngerti nek perkara kuwi ora ngerti. Tak uyuane Patro men met aja. Engko nek glageben kaya jangkrik kae rasa duwe ora. Kowe senengane wit Gong. Kae kok ana sing joget-joget kae sapa kae? Endi e? Hae. Patih Mandura kae. Sapa? Udawa. Patih Mandura kok Udawa. Prawan. Prakuta. Prawan. Arep tak tamani gununge. Ngawur ora. Dindani kene nek kira-kira arep ngajar arak dhewe polo wong loro. Heeh, iya. Men tekan kene, Gong. Heeh.